Sugeng dalu Mas Jo Klitik kalian Mas Jo Kluthuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. La quwata wa la quwata illa billah. Masya Allah, Mas. Nggih, pripun Mas? Kula lagi bengi niki ngrasake seneng. Terus pundi? Kula lagi bengi niki ngrasake seneng. Sababe? Marem nggih. Bahwasanya ternyata UNESA telah membawa nama baik generasi bangsa, mahasiswa-mahasiswi yang mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan kagem Indonesia. Kaya ngeten niki lho Jan, kula nderek bingah Mas. Nggih. Biasanipun saya itu ikut dalang-dalang kang sampun sepuh. Nggih. Dalu niki nderekke panjenengan kaya-kaya kula duwe tanggung jawab gede. Tanggung jawab menika menapa Mas? Tanggung jawab kula bagaimana saya bisa membawa dan melengkapi pakeliran pewayangan panjenengan. Nggih. Biarpun ini rata-rata mahasiswa, tapi secara kompetensi ilmu intelijensi yang tinggi ini perlu kita acungi jempol yang luar biasa. Perlu diapresiasi. Nggih. Matur nuwun Pripun Mas. cobi Mas? Nggih. Masyaallah ngeten iki lho kula seneng. Nek angger tanggapan sing nabuh mahasiswa, nggih, sing dalang mahasiswa, sing nginden mahasiswi niki mesti ragate sithik. Lho. Positif nek niku. Ragate sithik Mas. Lah nek dalang gede tenan kaya Mas Johan, Mas Wardono, Mas Bambang Sugiyo, niku mesti ragate mesti larang. Lah wong kanca-kanca niki rokok Surya Umplungan manun cukup punan. Rokok Surya Umplungan. Nggih, situk damel wong akeh niki pun cukup punan. Sewengi niku, Mas. Rokok Surya. Nggih. Sik untung tong riki Umplungan itu dagelane belas kok. Alah, Rek. Kok iso? Kok syukur itu Surya Umplungan. Alhamdulillah ngene. Alhamdulillah. Salam hormat Mas Dalang. Nggih. Salam hormat, salam budaya.
untuk beliau-beliau yang berkompeten, wonten bapak-bapak dosen, bapak asisten dosen, dari jajaran Forkopimcam, Bapak TNI Polri, Pak Lurah ingkang lenggah, niki lidah wetan nggih. Lidah wetan, leres. Lidah wetan menjadi catatan yang mutlak bahwa Ibu Gubernur Jawa Timur, Ibu Hajah Khofifah telah menghargai prestasi-prestasi yang sudah diraih untuk lidah wetan. Terbukti ngriki wonten cagar budaya Sawung Galing. Sawung Galing untuk lidah wetan. Pripun to Mas Cobi? Pripun? Duwe gawe kaya ngeten niki Unesa ditempatkan wonten ing lidah wetan. Nggih. Kaya-kaya lidah wetan iki pun ada tali hubungan perasaan, hubungan kolbiahnya di antara Unesa dan lidah wetan. Selalu berkolaborasi, Mas. Iki ngatanipun dipun lenggahaken wonten mriki. Iki to? Nggih. Niki nek upama digawa teng jero, mboten kaya ngeten niki, Mas. Kaya napa niku kira-kira? Lho, nek napa jenengan? Mboten kaya bengi iki. Oh, nggih. Mesti suasanane beda. Benten, leres. Nek teng mriko cobi penjan rasake. Nek teng mriki, Mas, kula lagi ngerti, Mas. Wayangane jenengan ora kaya ngeten iki. Sukses penontonnya ya sukses bakule. Alhamdulillah, nggih. Penontonnya sukses, buri bakul warung sukses. Oh, nggih, nggih. Pancen iki permanen to, Mas. Permanen ini. Lah makan ini langsung pesen kopi mriki. Masyaallah nggih. Ya omong to, Mas. Aku ya ora ngomong dhewe. Iki sampean ya apa sih? Ya paling tidak ya ngerti kahanan. Ngantuk aku. Loh, alah. Loh seniman kok ngantuk ya apa sampean niku? Lah ini semangatnya para mahasiswa, semangatnya mahasiswi. Tunjukkan kami itu senior, ngono lho. Senior ya senior lu dandan jam 09.30 ya. Lho. Aja ditontok jame, tapi semangate. Nggih. Wong piyen gelem tirakat melek jam 12 munggah. Iki karo mae, wahyune, hidayahe gedhe. Nggih, leres. Iki lho. Sing ngomong sapa? Lho, tangga kuwi melek nganti jam 4 iso saiki kolesterol dhuwur. lah yo gak ngerti sampean kok iso. Tirakat kok. Mas Dalang iki kono wanu karo Mas Dalang. Ya, sapa lek aku iki. Sinten? Oke, Mas Dalang menika sebut iki. Menika napa menika? Mas Dalang sapa? Mas Dalang Merak menika. Dalang Mas Dalang Merak ya apa sih sampean? Pak Johan kan enek to Ki Johan Susilo. Iki kok ana tulisane iki. Lho, iki sing diarani dalang ora idealis ngene iki. Lah, Dalang ora sombong ngene iki. Lho jenenge ora dikekke ning nggon pelangkan kelir wayang. bener. Ngono lho, mula iki dalang sing ra sombong. Sebabe ora sombong nyapa? Sebabe Iki nyilih ngono. Lah, ya bener. Gak nyilih yo gak ngono. Yo komo rek ya apa sampeyan. Ya. Ngono karo dalang iki. Ngono. Ya, lah salah. Dalange tak sawang-sawang malah kaya Nono Manindra Warkop e. Ngono. Pripun Mas? dalange sajes. Pripun? Pawakane kaya sajen ngarep Kok kaya sajen piye to Mas? dikomplit. Dalang muda, sinden muda, pengrawit muda. Nek sing nom tuwek pateni tok ya. Oh, ya bener, langsung ya. Ya aja kok iso. Unesa iki Betul. Omneh iki saka basa Jawa, Sastra Jawa. alhamdulillah Barada. Betul. Iki ya diapa-apane, aku ki ya alumni Barada. Oh, alumni to Mas jenengan? Angkatan tahun pinten? Aku mbiyen ora tau diangkat. Loh. Kan ada tuh angkatan 2000 atau angkatan 2000 berapa ke atas? Aku 2002 diangkat, 2003 dikeplekne. Dadi lah aku lah emosi kok iso. ya ora ya setidaknya tuh aku mbiyen ki ya Barada. Oh. Barada, tapi ya alhamdulillah ya zaman semono ana Pak Yohan, ana Mas Kunto, ana Mas Didik. Dan alhamdulillah generasi bangsa. Dosennya siapa? Bu Darni. Iya lho. Terus Pak karo Paman. almarhum Pak Panyono, biyen yo Oke, wis karo aku ya splek kabeh. Plek. Nggih, wong aku biyen. Raket ya Mas ya? Lah Pak Johan iki iso dadi dosen sing ndantekne. Sinten Mas? Loh, ya dadi dhewe ya. Wong aku. Aja sembrono lho. Semua itu prestasi yang harus kita tingkatkan. Loh lah iya ya dadi dhewe ngono Nah, dadi dhewe. marai kan Pak Yohan itu ora nun pangapunten Mas Dalang. Nggih. Mak Cange. Wong kuwi aja sok gegem tangan. Nggih. Yo olah
raga, olah rasa, olah pikir penting. Nggih. Duwe ngilmu ya kanggo mulang. Nggih. Duwe duit ya kanggo nyumbang, Nggih. duwe tenaga ya kanggo rewan. Nggih. Mula ilmu itu emas utawa barang yang sangat berharga. Paling tidak di perguruan tinggi. Aku biyen yang perguruan tinggi udan terus sambil meledek mudune aku itu. Kok ora Dalang ki hebat iki. hebatnya. Lagi temen iki aku. Pripun? Dalang ra kebako lampu lagi iki aku iki. Kowe iki lambemu kok iso. Kok ngrakep bakul lampu ya apa? Lah biasanya iki dalang iki blencong sitok-tok lho. Iki kok iso 5 nek dadi Iki kreatif. Kreatif. Wah, ra kaya ngerti. Ini kan zaman milenial bukan zaman kolonial to, Mas. Iya nek Gensi, Mas. Enten Gensi. tonggo kula niku ya biyen ya dalang. Oh, nggih. Saiki wis gak dalang. Lampune diyedekne karepe ben padang to. Nggih. Nggih helogin, nggih sokle, nggih apa jenenge iki? Bim. Bim gawedi. Begitu saupengi murup terus. Lah kok ndase krowok. Lah ngapa, Mas? Panas. Sampeyan ki mbok yo piye mirsani generasi ngene iki? Ya wis tak delok ya dalang ya gawedi sakmene lho. Maksudnya ki lek mayang mau kepiye? Ada revisi apa? Ya wis usah direvisi nyatane dalange ya apik tak rungokne suarane ya jos. Ah, mboten. Ya ora. Dalang sik sekolah ku suarane apik, wayangane ya sanggit. Ya ora. Nggih. Lek ra dalang iki ora mungkin. Kowe iki ngawur kowe iki. Dalangane apik. Dalangane apik. Anta wecana nata. Becik sanggite yo. ya temu lho. Ketone dagelan bengi. Lah iki ya. Jami Ngapunten, yo Pak, dhewe-dhewe. nggih. Inilah penonton biarpun malam sak menten kathahipun. Lho iki pancen yo kon delok oh iki pancen yo mahasiswa kabeh kok. Lho. Ya paling tidak kan ada para Ya. sesepuh tokoh masyarakat. Bisa. Nah, ngono. Sawab tuh penting, ngono lho. Lalu Pak jajaran TNI Polri makasih. Kene ngerti, Pak Babinsa Kamtipmas Lenggan. Surado lah nyapa dadi wong anakku ning kene anakku. Teng di. Neng Polsek Lakar Santri gini. Lho. Apa ya? Anakmu Anakku neng Polsek di Lakar Santri. Dinas. Nyopet kecekel deh ini tuh. Sampeyan iki mbok ora dadi contoh ki sing tenanan ngono lho kok iso. Nyapa to kowe dadak dadi contoh nyapa dadak contoh barang Lah paling tidak ki seniman ki nek wis diajak ngene iki karepe Unisa ki jangkepke Mas Dalang. Terus enek sampeyan ki karepe nggo pelengkap, nggih bumbu. Masamu rai kowe miwon iki apa? Kok miwan piye ta? Nggo bumbu. Kok jenengan melu apa Mas Dalang? Nggih. Kaya pupumu iso kaya telo ndruwo ngono to. Kowedi. Nggih niki ngeten nggih. Kula klarifikasi niki. Nggih. Iki basane Niki wau, Bu. basane rada dhuwur. Iya iya oke. Iki lek ra nggae apa jenenge iki pemahaman sing Akiu, jelas akiu. iya no. Oh, nggih. Klarifikasi iki Iya. angger bar klarifikasi Iya. bar kuwi terus diimunisasi. Iki penting. Nah. Ngeten. Ya. Niki mau nggih. Acarane niki mau kan kedahipun Dalam rangka apa? dalam rangka mengeti Hari Wayang Dunia. Nggih. Ya berarti termasuk hebat lah. Loh, Sampan iso ndalang, Nggih. Mas Hari iso ndalang bengi iki ya semoga Lah insyaallah. niki dereng klarifikasi niki. lah iya bener ki lek ngendikan to. Ya apa? Ini acaranya dari keluarga besar Unesa, ini Yeah. hari wayang. Ya berarti ya suatu kebanggaan bahwasanya Hari wis iso mayang bengi iki muga-muga besok Hari akan menjadi dalang sing kondang. Hari sinten? Jenengan toh? Mboten to. Loh, jadi Hari mayang. Hari Wayang, Mas. Lho lah ya. Lho lah ya. Berarti sing mayang kan Hari. Hari wayang. Lah iya berarti bengi iki sing dalang jenenge Mas Hari. Hari Wayang. Hari Wayang niku mengeti Hari Wayang. Nah. Lah iya mengeti jenengan mayang bengi iki to Mas Hari. Lah nggih. Lho toh. Kula wau ngomong napa? Hari wayang. Lho lah nggih. Lah nggih, berarti bengi iki mengeti Hari mayang bengi iki. Berarti dalange jenenge Hari. Memperingati hari Hari mayang. Mayang. Lah iya mayang. Berarti Hari iso mayang bengi iki. Lah, gandeng Mas Hari dinten mriki libur, Mas. Kula sing ganteni wayangan. Jane nggih Mas Hari niki jane. oh no. Berarti hari iki prai lah sing dalang Minggu. Lah, Lah. Kowe iki lek bleset kok iso hari wayang dunia. Mula nggon wayang ki nuwun pangapunten. Ini adalah satu budaya, kasana budaya yang unggul yang sudah diakui oleh UNESCO. Bener. Mula hari wayang harus diperingati tanggal berapa Mas Dalang? 7 November. 7 7 November. November. Itu sudah diterapkan atau Sudah disahkan disahkan. oleh negara kita. Dunia. Dunia 7 November. Hari wayang.
Hari ngerti wayang. tanggal-tanggal Loh, iya. peringatan. 7 November itu sudah 7 November itu juga memperingati Hari Wayang Dunia. Tadi wayang ini tidak diakui di Indonesia, tapi sekupnya secara internasional itu sudah diakui bahwasanya wayang ini adalah warisan nenek moyang budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk wayang kulit. Tepuk tangan. Jadi jogemen-gemen karo wayang kulit ngawur. 7 November ini. Hari Wayang Dunia. Lah nek delok kas 10 November. 10 November ini juga Hari Pahlawan. Masya Allah, iya. Pas minggu. 28 Oktober. Hari Sumpah Pemuda. 2 Mei. Pendidikan Nasional. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Kemis Pon. Geblake Pakmu. Kuwi bacane. Apa ini Hari Nasional 5 April? Lah iki tak takoni ya kepenak to. Jadi wis pas Hari Wayang 7 November, Hari Pahlawan 10 November. Jedai 3 hari. 3 hari. Ada jeda 3 hari. 3 hari untuk menuju Hari Pahlawan. Oke. Jadi ojo samar bahwasanya generasi bangsa, seniman-seniwati sebagai pelaku budaya, ini adalah pahlawan-pahlawan budaya Indonesia. Alhamdulillah. Ini ki ya pahlawan. Loh iya, pahlawan iki Apa lho. itu dari arti pahlawan? Pahlawan itu dari arti pahla karo wan. Pahla dengan Wan, pahla itu pahala. Oke. Wan itu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa tendensi itu bisa dinamakan pahlawan. Dadi sing ra pamrih. Sing ora duwe pamrih, kuwi pahlawan. Jadi pahlawan ki pahlawan itu pelaku. Jadi wong yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa orang duwe pamrih golek pahala, kuwi pahlawan. Pahlawan. Sampeyan ngene pengen dadi pahlawan ya? Oh iya, Gak pahlawan. Jadi pahlawan ki ngono kuwi. Oh, nek jutawan, Jutawan ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing duwite akeh ki jutawan. wartawan, Warta ki berita, wan ki pelaku. Dadi wong sing golek berita ki wartawan. budayawan, Budaya ki budayawan ki pelaku. Dadi wong sing nglakoni dalam skup budaya ki budayawan. bangsawan. Bangsawan ki bangsawan ki pelaku. Dadi wong sing nresnani bangsa kuwi bangsawan. Lah nek bakwan, Bakwan kuwi bak ki wong wedok. Lah, Wan ki pelaku. Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. lah nek wong lanang-lanang ki apa ki? Tahu bulat. Rumah maksane Tahu bulat. Tekok. Aku rumah masak kok bingung ngono Mas. Dadi wayang ki non jauh. Iya Mas Hari. hari ini. hari ini mencret nih wau kula sing nganteni. Sini sapa? Iki jenenge Mas Wisnu. Wisnu. Nah. Tak goleki. Nggih. Mas Wisnu ki nggon pewayangan apik lho, tokoh pewayangan apik. Tapi Nggih. tapi lah tuh Wisnu Wisnu ki apik. Dewa lho, Pak. Tuh, Dewa Wisnu tokoh pewayangan. Nggih. Duwe kaningratan. lek dadi wayang ki wis dadi Wisnu. Lah napa, Mas? Dadi Bathara Brahma. Alah. Lah kok saged? Wisnu ki sape kok iso? Bathara Brahma ki dewane geni. Dadi Nggih. ki mempunyai kemenangan. Enek apa-apa ngantek kowe ora gelem kalah karo aku, tak bom dasmu. Lho iya, wong wedok tak senengi, ora gelem baleni tresno karo aku, tak bom tak kabeh. Dewa Bathara Brahma. Loh. Dadi Bathara Brahma Menangan. mergo Dewane geni. bayah. Ngantek nek wong diparani gak gelem nanggap, bom. Dibong. Oke. Anarkis ki Lho iya lho. Wow. Bathara Brahma. Ane pangapunten Mas, Nggih, Mas nggih. Wisnu. Nek niki arep dadi apa sampean? Bathara Brahma jadi budek iki jane iki. Aku sebagai pelaku seni ora trima, Mas. Ora trimo? Sampean berbuat sepenake wae kok. Lah, nggih. Nek kene Bathara Brahma kula tak dadi Bayu. Bayu. Bathara Bayu. Bathara Bayu iki dewane apa? Angin. Angin. Lho apa? Geni lagi muntup-muntup sebel, Mas. Sebul angin. Masih Mati do ini. ngomong kowe arep apa? Kene iki wong ahli wayang kok iso. Aku dadi Krisna. Loh. Dadi apa? Krisna. Rupamu koyo letek kopi ngono kok iso. Lentek kopi matamu. Krisna ki apik gagahe. Krisna ki diwane katentreman, dadi aja sampe kowe karo aku tukar padu. Lah. Ngene Mas. Bener ya. Sik, bentar, Bos. Nek Nggih, kowe nggih. dadi Krisna aku ora trima. Mboten trima, Mas. Aku arep dadi Narayana, Mas. Oh, Narayana. Nom-nomane Kresna. Iki lho ngono. Kowe kocul ke jane. Napa? Narayana ki nomane Krisna. Wah, Dadi tuwek iki sok ben aku. Lho lho. Dadi kowe iki nom-nomane iki Narayana, tuwek sok ben aku. lah nek tuweke kaya kowe aku ya moh tuwek nom terus nah aku. Tetep Narayana. Tetep Narayana. Nah. Ajak, Mas, konsisten. Ha timbang tuweke kaya super tetrang niki. Lah ya rekoso aku. Dadi apa kowe? Narayana no. Aku dadi angin.
Hubungannya apa? Kowe pas dadan neroyono wayang wong, tak leboni angin, masuk angin ra metu bosok. Cek bos. Nggih. Iki nek kowe ngejak berargumentasi boleh. Iya. Oke. Nek sampe dadi angin. Angin. Aku sik duwe ide. Dadi apa kowe? Aku arep dadi lengo. Lah kok iso? Lho iya no tak blonyoi no. Weteng tak blonyoi, geger tak blonyoi, kene tak blonyoi. Ayo, angine metu kok mburi. Ayo aman tok. Dadi apa kowe? Lengo no. Yen kowe dadi lengo aku dadi klopo. Klopo ki ya ngetokke lengo. Lengone kowe aku moh ngetokke lengo. Lah terus mau ngetokke lengo terus ngetokke apa? Gandos. Oh, apik. Sampeyan wangi-wangi, Mas. Ayo. Nggih. Lek lengone kowe aku moh ngetokke lengo. Wah, iya. Kowe dadi apa? Klopo. Kon dadi apa? Klopo. Aku kate dadi bajing aku. Lah kok iso? Klopomu tak krikiti kenek gandosmu. Wis sosi rak cuwil gandosmu kowe. Loh, kok perih no? Ayo, kate dadi apa? Ayo. Dadi seng. Lho lah apa? Glu-glune tak blebet seng. Kowe bajing apa menek klopo kepleset. Tuk pas bokomu embeyen kowe. Lah, Dadi apa? dadi Seng. Dadi seng. Ya. Aku kate dadi gunting. Seng tak iris kok ngesor krik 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 krik. Balik nek gandos neh. Dadi tukang pandi. Aku ya dadi polisi no. Aku dadi beras. Loh, Lek polisine kaya kowe, aku mau pangan. Kowe lemes dadi polisi kowe. aku ya dadi omo no, dadi wereng. Dadi- Berasmu tak pangani no. Aku dadi obat wereng, tak piuri bongko kowe. Aku pabrik obat wereng. Aku dadi Bathara Brahma, tak buang pabrikmu. munggah no. Oh. Nggih. Iki sewengi gak tutuk-tutuk. Gak toto nggih. Lah apa balik ning Bathara Brahma iku? Kok Ngono, iso? balik neng. Balik neh kok iso yo gak barbar lho Kalau kok. kowe balik dadi hari. Hari mencret. Wangsane. Mencret hari. Mula kersanipun gayeng. Nggih. Karena ini kan juga kolaborasi. Kolaborasi lah. Yang penting kita tetap memotivasi Nggih. bahwasanya Ya, ya. UNESA adalah wadah pendidikan yang unggul. Pesan dari Bapak Rektor Cak Hasan, Ya, ya. jangan sampai kita itu meninggalkan ilmu. Oh nggih. Nantinya ilmu akan menjadi bekal kita untuk bersandar hidup. Oh. Kayak penjenengan, Nggih, gitu nggih. Mas. Dan Nggih. itu tadi pesan dari Cak Hasan dan ini ada pesan dari Cak Hansip. Jadi Weh. jagalah keamanan. Nah, Gitu. Lidah Wetan agar Lidah Wetan ini menjadi kelurahan yang ayem, tentrem, gemah ripah Loh, lojinawi jinawi. mulya lan tinoto. Apa arti dari lidah? Lidah, li kita dah lincah. Nggih. Warga masyarakat ini lincah untuk membangun Lidah Wetan ini akan lebih maju. Dah. Dah. Dah sudah tegasnya sudah terbukti, sudah terbukti Lidah Wetan ini menjadi barometer kelurahan-kelurahan seluruh kota Surabaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk lidah wetan. Mereka ini kegiatan meriah terus, Mas. Iya, lidah ini. Wetan. Kowe iki ngawe, tegese ngawe iki nyeluk. Di sini ada kekurangan kuwi kudu nyeluk kancane, gotong royong itu yang selalu diutamakan, silaturahmi itu yang selalu diutamakan. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi, Berbineka. tunggal ika, Menanamkan persatuan. dan kesatuan, Maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang contohnya. Membela yang benar. saya kira dibayar ora dibela goblok. Maksudnya niki, Mas. Ini loh Mas Oke. Dino. Wetan apa ya? Iya, Nek mbok goleki tanki tansah sinanding marang Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti Kang Arya Jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Alhamdulillah. Dadi sementing kuwi Lidah wetan. Nek lidah ki nek mbok goleki aksara Jawa temune apa? Li ki dadi lo, dah ki dadi do. do, Ana caraka data sawala 8. 8 karo Ana caraka do 5. 8 karo 5 13. 13 sangkane 1 karo 3 jumlahe 4. kuwi yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Dadi wis dadi jodone Lidah Wetan gelar budaya bengi iki sinergi berkesinambungan dengan UNESA Surabaya. Alhamdulillah. Nggih. Hebat. Kok iso cerdasmu kaya ngono mbiyen ki pangananmu apa to, Mas? Aku lek isuk kroto, lek awan ulur Hongkong, lek bengi jangkrik. Kuwi lak kaya murai batu maksane. Kalau dipapak lho awakmu, dipapak. Papak ndasmu kuwi kok iso. Nggih. Kowe lidah ki temu jodoh. Jodoh. Temu jodoh. Nggih lho, Bos. Wetan. We. Kowe ki dadi Wo. wo, tan ki dadi to. To. Ana caraka data sawa sanga. Karo to. Ana caraka data.
Pitu. Pitu. Songo karo pitu 16. 16 angkane siji. Karo 6. Angka 6 siji iki Gusti Allah Subhanahu wa taala, 6 ki rukun Islam. Masyaallah ki lho Mas. Nggih. Apike kaya ngene. Siji digoleki temune ya Gusti Allah. Nek jodoh rezeki patimu tiba jodoh. Jodoh. Lho, jodoh meneh ya Mas. Jodoh. Dalange Wisnu. Wisnu ki wong karo no. Lho, kene jelasno. Piye Mas? Iki rada anu lho, malati Wisnu ki wong karo no. Nggih. Wisnu ki aksarane Jawa, dadi wa karo no. Ana caraka data sawala, ana caraka data sawa iki songo. Songo. No. Ana loro. Songo karo loro 11. 11 sangane Siji karo siji. jumlahe Loro. jodoh rezeki. Dadi insyaallah Mas Wisnu sakwise gelar wayang bengi iki insyaallah bakal oleh rezeki kang linuwih berkah lan barokah. Alhamdulillah amin. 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 Wisnu dalangi rezeki lidah wetan temu Jodoh. jodone ya tiba rezekine. Tiba rezeki. Jo kluthuk, Jok kluthuk karo jo jok klitik. Jok klitik. Jiko klitik karo kluthuk pamane. Klitik iki ko karo to. Ana caraka 5 karo to, ana caraka 7. 5 karo 7 5 karo 7 12. angkane Siji karo loro. jumlahe 3. jodoh rezeki pati. Iki hati-hati. Hati-hati. Mergo ki ramalane wong Jawa, Mas. Ya. Dadi. Ndika buku apa, Mas? Iki buku Jok Kluthuk Harahap Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Hati-hati. Buku mati. Kayak metu kapan Buku wis terbit ya. Iki wis terbit Ning ndi, Mas? ning Segoro Kidul. Dadi nek Mas Wisnu temu rezeki. Temu rezeki. Nek klitikmu kok karo to. Tot jumlahe 12 angka siji karo loro jumlah 3. Yen digoleki jodoh rezeki pati. Nah, Dadi kowe ngati-ngati urip sawetara. Oh. Nek kluthuk padha, Udah. kok karo to. To Ko 5 to 7. jumlahe 12. angkane siji karo loro. Diitung 3. Yen mbok goleki pati jodoh rezeki. Dadi kula kalian jenengan menika sampun nun sewu, sampun pas angsal rezeki ing dalam menika. Sak grup ora padha ta iki. Klitik karo kluthuk padha lho. Kupingmu iki bosok. Lah, kok sampean klitik iki kok karo Kok karo to? Mbok 5 karo 7 jumlahe 12 angkane siji karo loro jumlahe 3. Yen digoleki jodoh rezeki pati. mati. Lah kok engkel iki. Sampean padha. Kok karo to jumlahe 12 siji karo loro jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Rezeki. Ngono lho. Oh, lah patine didhisikne ya, Bos. Layakno Lah, kok slamet terus. Rungokno. Berarti nek aku apa? Jodoh rezeki pati. Pas karo kodrating Gusti. Nggih. Nek jodoh rezeki pati derajat suminggi marang Gusti. Nggih. Pas takdir lan kodrate. Takdir, kodrat. Jodone mesti teko, rezekine nusul, patine manut Gusti. Gusti. Niki wae pripun? Pati. Pati. Jodoh rezeki. Lah, urung ngrasake jodoh ra Jodoh. apa rezeki mati Sik. Nggih. Wis Enak Anu, tibake ramanku kleru mau. Asline aku ya jodoh rezeki kowe kira pati. menclam Asline iki. kleru tibake aku. Nyapa? Tibake aku ya jodoh rezeki pati. Kowe iki ya wedi kok dadak lemu rasat. Niki sidene lak kathah. Nggih, mahasiswane, Mas. Nggih kathah. Kersanipun dipun Loh, niki Lah niku. kaya anake Pak Ji lho iki. Haji ngawur ae yo dudu kok. Coba niki dadi komposisi dalu niki Oh, antara nggih. lakon lagon lucon Iya. dados tunggal. Nggih, leres. Cobi ngambil Cobi, tunggal. sinten? Yo Iki cara ngene iki. Monggo, mangpilih mawon. Sing cilik sik wae. Kene. Wah, hati-hati nih, Mas. Wah, apik lagi. ya alhamdulillah. Tenan iki wis jan tipis-tipis ngene iki jan irit. Iki lho. Nduk, mbok nderek program BKKBN to, Nduk? Modele kaya kena stunting nih kok ya. Oh, ya. Perkenalan dulu, perkenalan dengan Mas Dwojo. Anu, klambimu kegedean. Nggih. Nggih. Asmamu sapa Cayu? Hilga. Hilga. Oh, alah yo iki lho sing digoleki wong lek pas masuk angin iki. Lah, ini. Napa niku? Sing du kerokan balsam gelga. Samene diagelan tuwek kupinge budak. Jenenge iki sapa, Nduk? Gliga. Nggih. Gliga atau Gilga? Hilga. Hah? Hilga. Hilga. Lho. Lah. Hilga. Ini Hilga. apik iki bocah iki. Mula ya. Ho karo go nih, Mas. Oh, rugo. Nah, Kuwi temune yen tak goleki temune awakmu kuwi
rezeki, pati, jodoh. Dadi wis temu jodone kowe karo aku. Rupane kaya garangan pring no iso jodoh ora. Ngono. Daleme ndi Sayu? Dalemi Tuban. Oh, Tuban. Gon tua. Kayaknya begitu kowe munggah kok ambu siwalan iki kok. Ngono. Semester pira? Semester 3. Oh, sik telu. Nggih, semester 3. Kene dua-dua kene. Ah, kula pas ngono ayo kene. Iya. Jan seneng aku bocah-bocah iki. Jan. Iki kok. Om biyen ki anu, Nduk. Oh. Kono lho. Nyel. Kono bae ora nyedak-nyedak. Om, Kowe nek bengi iki nyedak nemen-nemen bayar iki sinyale apik-apik. Lho. Ketoke kok iso di-DO to cah iki. Wah, Kene. Nduk rene, Nduk. Rada bahaya iki to. Kowe jane bar ngombe jamu galian ngosekno kok. Kok ngono ora. Asamu jenis apa, Nduk? Kok rambutmu madul-madul koyo ngene. Lah, iki nek ora ngerti. Kowe mulai piye nek ngomong piye? Madul-madul. Lah iki kena dititeni. Bocah wedok Ya. nek gawe konde atau gelungan. Kalau belum pakai cunduk mentul berarti ini masa-masa bujangan. Tapi kalau cunduk mentulnya satu itu masa-masa pacaran. Kalau cunduk mentulnya dua itu sudah menuju ke pertunangan. Kok nek cunduk mentule telu berarti sudah menuju ke pernikahan. Nek nganti ora cunduk mentul gelungane mirot kabeh, rambutnya murat marit. Kuwi berarti bar konangan. Konangan apa to? Bar konangan lek bar tanggapan. Ngono lho. Asamu sapa? Jenengmu sapa, Nduk Sayu? Reni. Oh, Reni. Nggih. Daleme ndi? Ayo. Daleme Mahmu. Kutha Gaplek, Pak. Kutha Gaplek. Galek. Mas, Ah, Reni. Reni galek ya? Ro karono. Wah. Wotos. Iki yo komunikatif lho mangsamu. Ora Reni galek, Nduk ya. nggih. Galekmu ndi, Nduk? Anu, Ndi? Ndoko. Dongko. Nggih. Oh, tanggone Vita, bojone Pak Yohan. Iya. sampean mau ngenduk Tuban. Tuban. Nggih, toa. Waduh, aduh. Semester pira enggak, Nuran? Semester 3. Semester Oh, pada 3. semester 3 ya? Nggih. Omong biyen iki ya alumni biyen UNESA, biyen jurusan bahasa Jepang biyen. Dadi biyen apa jenenge ruangane dhuwure Jawa biyen kan Jepang. Nggih. Apa ndek iki mulai ke Jepang nyambut gawe ngedusi Doraemon lho kenane ya. Ngawur ae. Aku ning kono usaha rumput. Rumput apa? Rumput Pantesan kok wajahe kaya Giant yo. Lah, kamu Sembarangan ya, Mas. Cara om gak tuwekno tak sikat hamil kan. Wah, mangsane. Coba. Ya, Oh, alah tiba sing Jepang yo iki lho. Iya. Tembangin apa Nduk Cahayu coba. Ini luwes saja karena ini kan padha karo dhewe uji pentas tok. Ayo sing penting coba. ngerti hari wayang dunia. Elga, ya wis kono. Jajal semayanan nenek waktu 3 jam ngono ndang oman. Sing kepenak wae Nduk coba. Aku ya bisa ono. Wong wedok. Aku wedi to cedak sampean. Wedi. Aja meneh kok kowe aku dhewe ngocoe gila. Anu sampean kalih Mas Glutuk mawon. Oh, iya. Enggak karo aku. Rono. Sampean rono, sama Mas Aku Glutuk. mbek nyogo wae iki. Mati keroyok bosok iki. Yogo sakmono mbane. Ya. Rono. Musuh tukang jedor bar. Tukang jedor. Ora mungkin. Tukang jidor ki ora mungkin gelem karo iki. Lho ya apa gak Lho, gelem? saiki wis ngene iki, saiki. Bangsane. Ayo. Kene. Sampean sama Om Sini. Glutuk. Bah, yo kene. Karo omong to, Nduk. Kok demek-demek to? Aku cara gak sadar aku ki seniman tuwek lho kira-kira. Wah, wis tenan. Kowe ora mangan codot lho kowe. Ayo wis biasa. Ya coba, Nduk. Sama wis tanggap anakku, Nduk. Kowe kok mbak kepanak atus, Nduk. Barang. Iya. Sik. Kene. Mau ora kowe nak. Iki Dianggep kene anak. barang. Yon sangu. Sangu. Tok santai, sangu piro? Aku ki wong sugih saiki mung Lah, dalah. Amin. Loh. Wis tau njaluk piro tak wae, Nduk. Bojoku ya. Blonjone sedina ya. Dino. Kuwi 3 juta.
ngantek rantai tak gepuki bojoku iki. Gegerane Walah. Layakno begitu mau sadurunge wayang udan deres to. Nggih. Begitu wayang mulai udane sirep. Sebabe, Mas. Mas Wisnu ki ampuh. Ya apa? Ya apa? Ana syarat to. Nggo jimat ka omah. Apa iku? Lho, batal lho tadi. Iki Oh niku ngawur ae. Niku nggih melekan mang bengi kok niku. Iki gak ke jimat. Engko nek kon mulih lho ngebleki cengelmu lho. Oh ngawur ae iki bantal. Ayo. Ayo lho. Gegaraning kurang dhuwur. Wong akrami. Tutu. Ya. tutu tanda tutu rupa sampean kok iso nembangi keluarga seni ya, Dik ya? Mboten. Bapak Mboten. dados napa? Anu, bakul pentol. Walah layakno rupamu sundukan. Kok pentol ya. Kok sio-siomen to karo aku ki? Wis sama ditakoni tenanan no. Lho, tenanan lho. Bapakmu Bakul pentol. iki lho. Hebate wong tuwek ngene iki lho. Nggak. Senajan to bapake dadi pentol. Kowe kedosan mergo ngangkat bantal. Homo yudo. Senajan. Nah, Senajan to bapak iki duwe pentol. bakul Bakul pentol. Ning rezekine diklumpukne dadi siji, insyaallah dinggo sekolahne anake bisa sekolah ana ing perguruan tinggi. Tinggi. Dadi wong tuwa ki kaya ngono ki hebate, Nduk. Wong tuwa ki tetep rekoso. Nah, rekoso. Ngono lho, ngerti lah. Dadi sok ben sampean lek mulya, bapak Bapak ki gagah ngono sing apik nah. sok ben sampean tak dongakne sukses. Sing biyen sampean diragati sekolah saka dhuwit bakul pentol, sok ben sampean nek duwe dhuwit, bapak diunggahne derajate ya, Dik ya. Bakul cilok. Kok tambah nemen piye iki? Ambong ati pawi tane Nek bapak jenengan nyambut gene apa, Nduk? Bapak kula niku sing tumbas pentol. Oh. Pentole niki ditumbas. Pentole bapake Mbak Reni niki ditumbas. Semester 3 wis ngene to. Lah ngopo ta? Tumbas pentol, pentol. Lah kowe apa pengen pol? Dituku pentol. Ngono. Ya, Luput. Luput pisan. Lupa. Oh, apa? Sik. Power vokal iki kudu jelas. Luput. Ya. Luput. Luput pisan kana pisan. Karo nyekel tangane masmu. Ngene lho, Nduk, ngene lho, Nduk. Cekel yen gak rupamu. Dicekel ngene rumangsamu kaya anak kucing e, Pak. Mulane wis pas nyekel ngene lho. Iki kaya nyekel pentol panas. Oh no, ayo. Coba digandeng dadi roman tenanan ngono. Jajal. Sido gandengan apa ora iki? Ora. Ngene, lek. Ngene. Wis aku malah iki bojoku ndelok kok karo cacile doyan. Susah aku lho. Ayo. Terus lu aku biasanya karo sinjene Pak Eko, Pak Minto, lagi iki lho aku. Sinden terus nyidam beruk lagi ya. Kowe yo ngimbangi. Ngimbangi gundulmu. Paling tidak ben serasi kok iso. Ya. Luput pisan. Jung ya guyu gak sikat nang. Boh. Mripatmu kaya kucing angguran.
luput. Ayo. Hei, kowe muni ayo dalange kagak geblak lho. Ha ngono geblak. Luput. Luput pisan kena pisan. Kuwi bocah kuwi serak-serak basah. Ya. Cara kriteria wanita nu jinak-jinak merpati. Jinak-jinak merpati. Nah aku piye? Nek mungkin termasuk wanita haus. Wong koyo ngene. Haus apa maksudnya haus apa? Tegas iki haus pagelaran nek bojoku kan jinak-jinak merpati. Cedeki ngado, cedeki ngado, cedeki ngado. Terus nek nggon petengno dekem. Dadi emang wis wis ngendok akhirnya. Yen gampang ya. Yen gampang luwih gampang. Ya, yen angel ke aku rono terus bablas rono nyekat len G. Rumangsamu kok kon mulih lho kuwi bablas Lho, Oh, bocah iki lotek nang ya. anu pancen bocah iki seneng guyon kok Mas. Iki delon model bocah iki nek angger bathuke rambuté ketel. Nah, Iki berarti bocah iki Turunan ketek. terus nono. Aku bengi iki mumet. Terus no. Terus no. Sini. Aku ngomong apik-apik turunan ketek. Kowe ra ngatasi to? Ya, ya. Wis ra apa-apa. Sing ngatasi iki lho. Oh iya. Turunan Aku ya ngerti. ganti lho. turunan ketek muse turunan munyuk. Tan kena Piye? Kena tinumbas ketek. tan kena tinumbas arta. Ayo. Tan kena tinumbas harta. Jas. Sampan itu adalah wanita kriteria saya. Ah iya. Saya itu paling suka wong wedok sing rambut iki akeh ngene. Ngoten nggih, Mas. Iya. Akhirnya aku terobsesi dengan wanita sing rambutnya akeh. Iya, Akhirnya kemarin kan bojokan nun sewu. Ndase kan kene botak kan. Lho lha apa botak iku? Ya mergo nun sewu mergo wis pertumbuhan rambut itu sudah ndak maksimal. Kok kayak kena kanker otak bojoku. Gak mungkin wong bojoku ra ndek otak kok. Dadi Maksudnya bronkitis. wis dasmu. Aku itu terobsesi dengan ditukokno, Dok. Anu Nah. aplikasi rek. akhirnya tak tukokne obat penumbuh rambut toh. Dok di aplikasi Dok di. Neng gone aplikasi jual beli online Ladalah lho. Dadi Lho ya apa? Lazada. Lah sada iku ono e. Lho, Ladalah iki. Aplikasiku loro Shopee Lazada. Lazada. Lah lha apa Ladalah iku? Lazada iki lek sing teko barange cocok. Kuwi dibuka teko barange ra cocok Ladalah. Ladalah. Dadi ledeng. Tak tukokne obat penumbuh rambut. Akhirnya begitu turun nun sewu Mas Wisnu. Nggih. Karepku ben bojoku ki ndak tahu begitu tangi terus tak wis surprise wah Wah, rambutnya wis rambutnya tumbuh. tumbuh. Pas turu menika klowi obat tetes penumbuh rambut ing Nggih. bathuk ing ngeten iki. Lah kok sewengi bojoku ki molet ro nginengen. Lah. Iki wah akhirnya banyune iki ndledek kon ndi. Begitu tangi lho kok raine uludok saiki. Tak tuh, lah tuh, lah kok malah kaya anakan singa ya yo. Awak yo gede kok iso. Yo pas ngene Dok. Tembangnya apa Nduk? Dijumboke karo kahanan Ya. sing bengi iki katon akeh lelintang Nggih. sing jude. Ya, ya. Ngono. Lintang sing nggo asmara coba. Kene. Kanca-kanca. Sik. Sira Pradangga. Sik. Anu campur sari rung teko sik kendang tok sing teko iki. Campur sarine ini ringkes. Oh, alah. Ini lo additional player kok iso. Ayo Mas. Keyboardmu Mas. Mas, Dulinan nih yo Mas, keyboard yo.
Kibat gundul kuwi aku. Kibat ya iki? Kibat. Oh, jen kamu jen. Nah, kamu itu enggak elit kok. Kayak ranger model kowe. Pianika ya. Nggih. Kuwi. Sesuk tak tukani ngono anakku sesuk. Oke. Oke. Asik. Ayo dah. Siang pantoro ratri mongeling manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulani. Aja nganti semu lho ya. Rada maju. Mas Jong untuk suaramu coba. Wayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep marasatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Awas. Oke. Diunggahke kanca-kanca. Yo. Siang pantoro ratri mengeling manis hati setiaku bisa anduweni marang sang
pripun? Hebat to Mas Baradane. Wis. Sok nek ketok kompak niki. Lah nggih. Oh tahun ngarep Lidah Wetan tetep nanggap wayang kulit yo kaya bengi iki. Kados bengi niki nggih. Dadi rekaman bengi iki sesuk di setel YouTube. Tangar. Layar tancap ngono ya. Ora ngene yo sik setia kok iso. Lah, nggih. Tasik kathah nggih. Nggih. Dadi paling mboten gen kecakup, mungkin penjanleh ngasta nggih kecanda. Nggih. Mboten. Saiki kene sing rada gedhi ya kene. Mak. Mas, anu lek tintingan iki nggih. Sre, pelok kene. Ya, gane malah sing ketune dalang senior-senior iki ya kulo lanang. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Selara tiba nyemplung mbok ira kembangi apa? Mbok ira kembangi apa? Kembang glade dipangan cuyu. Kembang glade dipangan cuyu. Aku ndelok sinden awak cilik kaya kepengin melu karo sinden sing rada cilik. Ayo kene. Buat yo apa to kuwi? Alah. Jane delok wayangan apa delok bal-balan? Modelmu kaya arep ngegulne ngendi ngono kok. Kok Lah kuwi ngerti? nganu supporterku ae. Supporter. Kok ngerti ngono lho, fan berate kaya gawang ini kaya ngono. Iso. Ngene. Buah-buah semangka. Yo. Ngombe jamu kecocok paku. Ngombe jamu Cicilan. ngombe jamu kecocok paku. Aku weruh sinden lemu yen tak sawang kaya bojoku. Yalah dalah. Kok sawang Tak sawang sinden lemu kaya bojoku. Apa ya? Bojoku ya lemu, tapi saiki non sewu, saiki wis Diet. Loh, saiki saya budi. Piye? kok Saya kira lek diet Ya lho. diet, Diet, tetap ah. diet dan intinya gini, kamu tuh Iya. saya itu mempunyai resep diet yang istimewa dan manjur. Tadi bojoku ki mbiyen lemu. Bojoku mbiyen sik perawan ya nun sewu sak sampean ngene iki. Iya. Begitu tak rabi dia anak loro, saya gedine mun sewu. Mbak kan jogging lho, Pak. Yo 3 kali lipat. Senam. Aerobik. Bojoku melayu. Biyen kaya pelatih senam to. Latih senam tapi saya pun neng Blitar kalau dadi instruktur son horek bojoku. Son horek. Kalau dadi Oh, ditutke ning ngarep son ngono kae. ini kok neng ngarepe Lah bojoku. biasane lek son horek terus ngarepe nek Bojoku luwih ekstrim neh. Dadi ning dhuwure truk ngono kae. Bojoku joget-joget ngono kae. Iya. Begitu joget-joget ngono kae lopomu to. Nggih. Ngono iki njaluk street. Dengen tak tukane street ning gone pasar turi ya. Rupane apa? Coklat. Bareng digawe lah kok malah kaya telon druwo. Saking ketate. Begitu wis dadi instruktur stone horek numpak truk 100 meter tak tutne tak wae ngombe, 100 meter tak tutne neh. Tak undangane lho kok ora enek aku ya ngono. Ning ndi Mas leren to? Kecantol kabel PLN mburi dadi gandul-gandul. Nyangsang. Lah kok untungnya nek gelap-gelap ya, Dek? Magic. Iki ta? Bos, Iya, magic. iki modern ae. Oh, ya kayak bojoku ya ngono. Bojoku ning kene ya boilap. Kayak ana sepion mobil. Saya murup meneh ngono. Lah asmane sapa sih? Junior. Sapa? Junior. Berarti lahirmu dina wulan Juni ya? Junior iki mesti ya, Junior iki lahirnya mesti bulan Juni. Asmane sampean sapa? Kula Septi. Septi iki lahirmu mesti bulan September. Nggih. Bojoku ya ngono, lahirnya bulan Agustus dhek iki. Heeh. Jenenge Agus bojoku saiki. Kowe iki kok iso wedok jenenge Agus lho. Agustina. Oh iya nek perpanjangane to. Agustina. Agustina. Tapi hati-hati lho. Anu nduk sampean bulan apa nduk? September. Bulan September. September ki nun sewu. Nggih. Resepe gede-gedene sumber. Mula September. Sampean Oh nggih. Juni. Jujur dalam hati niat yang ikhlas ki apik. Awakmu Apik. apa? Bojomu. Bojomu lahir apa? Bojoku? Heeh. Agustus. Agustus. Kuwi nun sewu duwe sirikan. Apa kuwi?
bojomu kok laire Agustus piye nek sirikane? Sirane apa? Aja sekali-sekali pas tangi turu mbok linggis cengele. Kuwi nek sirikane bahaya kuwi. Anu bojomu lahir dina apa? Bojoku Bulan apa? Bulan apa? anu no Oktober. Enek sirane kuwi. Sirikane Mas. Aja sampe pas turu mbok pacul ndase. Ayo padha iki kok iso. Dangdut apa biasa, Dok? Iya. Jurusan apa, Dik? Jurusan apa? Ya Jawa. Jawa jelasin. Jawa niki sedaya mahasiswa bahasa dan sastra Jawa. Daleme ndi, Dok? Kediri. Berdiri ndi dirimu? Junior nih kalau Om. Jenengan nganu ta supe ta. Masalah. Astagfirullahaladzim. Ya. Lah iki Mana kowe lah. iki muni sope ta. Astagfirullah ya Allah. Gak eling. Gaele. Gak eling, gak eling. Sopo iku? Sapa to iki? Kok sopo iki? Iki sindene Cak Jakun iki. Junior ya. Sampe Ngagem kuliah ning kene, Dok. Nggih, sakniki. Semester piro? 3. Oh ya padha. Teman kok dhuwur men to iki? Lho, kula niki asline atlet voli. Asline ya. Nggih. Dadi nek ana wong sing nakal-nakal ngene nek gak ono sing ngreken dicemes. Oh iki Mbak ketok iki. Iki mesti saka etanan iki, mbuh Mojokerto, mbuh anu Sidoarjo. Ayo tebak, saya dari mana? Enek bahasa ngreken iki sing ngono. Oh Oh, iya. oh ngoten ya? Iya. Apal iki Mas, biyen mantan copet kono suwi. Ngreken. Asli ini sampean ndi daleme? Lamongan. Lah Lamongan, kan etanan. Mesti ngono kuwi Lamongan. Lamongan Sidoarjo Gresik gitu. Kan gak ngreken dong. Gak tepak belas ya. Mau ning Sidoarjo. Procot iku. Mau ning Sidoarjo rak kerasan pindah ning Lamongan ngono lho. Procot iku. Ayo, Dik. Iya, iya, iya. Mikmu aja taruh situ. Nah, Iya. Apa lagu tembangmu? Napa? didep nih kono. Kene. Tembangmu apa? Oh. Ya, oke. Klasik. Jenang gula. Nggih. Iki tak mau aku dikabari karo usih urung iso jenang gula. Iki kira-kira diganti jenang grendul lho, jenang grendul. Kok iso iki ya gending kok iso. Jenang Anu, gula. Mas, buku keyboard Mas. Jenang gula. Buku keyboard. Nggih. Nano nangik. Oh no, cepi. Ya. Langsung ya, Nduk. Ya. Oke. Langsung mau. Kok sik urung tak kuwi mau. Nek jajal yo jumbo bater nih. Wis kaget aku. Neno. Ya. Ini rada-rada, Dok. Kayu, coba. Ayo, sip. Iya. Ini rada maju. Kami lho. Dalu niki di streaming langsung, Mas. Nggih. Barada TV. Oh, ada ya? Iya. Oh ya.
Nggih, Makasih. Matur nuwun. Alhamdulillah. Ya, jan kaya ngeten iki lho Mas. Nggih. Wes jan wisan. Wis, Jan. Kulo melu seneng ta no kulo iki. Delok bocah-bocah sakniki wis tresno karo budaya iki. Lah. Kula niku jaman riyen tahun 2002. Nggih. Sobo Unesa. Nggih. Niku tesik mbulak tok. Pak dosen Johan niku tesik kuliah. Nggih. Garwane tesik kuliah. Bu Vita. Langganan kula niku maem teng gene Gang 7. Dadi kula riyen niku Sobo mriki pun suwe Mas. Dadi nalika nderek ketoprak siswa budaya Nggih. wonten Kusuma Bangsa THR. THR. Mboten tau main 2002 kula nderek kuliah mriki. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah. sedaya lulus kula mboten lulus. Lah. Soale kula yo ora kuliah ning sabane ngriku. Tapi nun pangapunten. Nggih. Satu perkembangan yang luar biasa. Riyen dereng wonten Mas, gelar ngeten iki mboten wonten. Wontenipun uji pentas tapi di kampus. Kampus. Sakniki dengan kemajuan zaman, Nggih. era milenial yang sudah berjalan, mula dipun gelar ngeten iki berbaur dengan masyarakat. Berbaur dengan masyarakat. Ini nggih. pentingnya budaya dengan masyarakat. Masyarakat. Masyarakat yang paham dengan budaya, budaya ditanamkan dalam bermasyarakat. Tepuk tangan untuk masyarakat. Nggih. Wonten ing Surabaya. Niki lebih spesial lagi. Terus pundi? Iki Pak Yuhan Susilo ya senior dosen. Nggih. Juga budaya. Yo S3 lho. S3 iki. Nggih. Tak delok ya gebres terus ngono. Loh, lah ngapa? Kakek S3 lho bilang. Titelnya iki lho kok iso ngono-ngono. Pak Yuhan ya Pak Yuhan. Pripun? Nyun wedalipun Nggih. Ki Yuhan Susilo kula suwun minggah wonten ing sasana Pawiyan. Kene cepo. Cintaku sakonyong-konyong kader karo kowe cah ayu sing bakal lampah pancen super rasetor anti laler yen ora bathuk satino ning sirah liyan cintaku sakonyong-konyong kader amali pasan durung demok wangi pancen modal bensin seliter awas motor kutan tenater tak apili ayo tajak muter-muter Ki suwuk ala Barada Unesa. Lah. wah jan tenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Luar biasa. Sehat ya Pak matur Dosen. nuwun, nggih. Alhamdulillah sehat. Amin. amin. Wisnu, wayangmu luar biasa Wisnu. Nggih, matur suwun Pak Dosen. Monggo-monggo. Atur. Lah aku Ngomong ndungane apa-apa kok kon ngono mudun ya apa rek? Ki salaman Ya tok. keliru. Ya apa Kita niku? kan salaman. Gak tepak belas ya. Kata Pak Projo tarekku Pak. Nah, iki perlu Luar biasa niki alumni Barada, luar biasa. Diakui nopo mboten. Dadine jok litik niku di Barada. Tepuk tangan untuk Barada. Luar biasa nggih. Wah, nek Padha-padha alumni ini lho iki ya. Iya, matur suwun monggo-monggo. dadi adik-adik niki ben ngerti Mas Wisnu. Nggih. Niki Pak Yuhan itu seperjuangan saya. Nggih. Kula iki ya ora kok tedeng aling-aling kok terus munafik mboten. Rabi kula mbiyen milih duit Mas Juhan niki. Nggih. Jaman semoten ra ndek duit wong toprak ra tau main. Lah, nggih. Ilmu piro biyen? 1500. Ngantek sakniki urung dibayar. Ya ampun kok iso. Sampun kok. Pun. Nyicil tapi. Gak Mas. tepak ini. Mboten ngaten. Kula niki pengen nyuwun pirsa jare. Nggih. Nek Pak Johan wau kan alumni Barada. Mas Jok Litik, Mas Jok Lutuk, nadyan mboten nate kuliah kan disebut alumni Barada. Alumni Lah, Barada. kula Bukan alumni Basa Jawa Indonesia, Nggih. alumni Barada. Lah kula nyuwun pirsa, Pak. Nggih. Carane dados alumni niku yen napa, Pak? Loh. Ya wis kan gak ono cara dadi alumni ku ya apa? Sadurunge dadi alumni. Nggih. Sampeyan kudu dadi aluminium. Waduh ini alumni piye? Pak yo mahasiswa cara dadi alumni ku gak ngerti. Pengen dadi alumni kowe minggat tok. Aja Alumni nesu dadi tok.
hadapi dengan hati yang dingin. Nek pengen dadi alumni yo sampean kudu lulus dhisik. Nek wis lulus lah itu bisa dikatakan alumni. Sesuai dengan prosedur dan aturan yang sudah diterapkan. Betul, paling tidak kan bisa menyelesaikan skripsi. Nah, nek skripsi tadi Salah satu syarat untuk lulus kan skripsi. Kinten nih, Pak. Upami kontrak wayangan gangsal tahun ngoten mboten nate skripsi ngoten nggih napa, Pak? Loh gini loh Wisnu nggih. Saat ini Piye tak jelas loh. Kate skripsi wayang 5 tahun jarene. yo nek sik urip. Enggak gini. Di UNESA niku karya akhir itu tidak harus dengan skripsi. Tulis lho nggih, enggak harus tulis. Kemarin saya diarahkan Profesor Steyono Sidikan. Nggih. Profesor Stay Yunus kan nggih bener. Itu karya atau proyek itu sudah bisa dinyatakan untuk persyaratan lulus. Nggih. Iku lho. Berarti di S1, S2, S3 bisa menghasilkan karya itu nanti bisa dinyatakan lulus. Jadi prestasimu iku dinilai ngono. Berkarya dan ditulis gitu loh. Kowe padha ae jenenge. Loh, maksudnya hanya deskripsi. Lah ya kan ya berkarya terus ditulis berarti ya skripsi. Loh, angsal ta Pak ngoten niku? Loh, gini loh ya, gini. Maksudnya gini, kalau skripsi, persiapan skripsi karya kan hanya prosedur tulis, teori ini sopo. Nggih. Lah nek ora tanpa skripsi berkarya terus ditulis. Iya ditulis, bener Berarti kan ditulis. padha nulis ya, berarti ya skripsi. Loh, istilahnya gak seperti itu. Tapi kan ora iso padha nulis ya skripsi, Pak Johan. Loh, kok saya salah. Kisah gini loh ya. Alon ta. Skripsi, judul, konsep, teori, ya, dianalisis. Terus Cukup. Kan nulis tapi. Nulis. Garis besarnya nulis. Iya. Lah nek tanpa nulis. skripsi, Berkarya. karya tok berarti. Berkarya umpamane Wisnu dadi dalang. Dalang tok. Berarti ya dalang tok sampean rasa nulis. Loh, Lah. ya tetep ditulis iku mang. Iku jenenge skripsi. Anu. Wis gak kene, Apa sampean niku? Apa? Mas Wisnu. Nggih. Sementara aku izin tak mudhun sik. Wong loro apik iki lek. Iso sepel iki. Kaya Eko Prisdianto iki. Nggih rombongan anyar ketok ini. Ya apa rek? Enggak, ada 2 jalur. Iya. Pertama, Skripsi. Lah. Judul, umpamane judul. ya bater menyapa bater. Awakmu semua jelas ngono lho. Wong cedhek ya judul ngono. Judul. Nah, Pagelaran wayang kulit Gagrak Lamongan. Nah. terus Ditulis itu tulis. ada teori. Nah. Menggunakan teorinya siapa untuk menganalisis data wayang Gagrak Lamongan gitu. Skripsi. Lo jauh yang guyu lho, ngenyek aku lho, mikir ngenyek aku lho ya. Kan menteleng aku berarti wani menteleng. Maksudnya, guyu kuwi kalah dan guyu kuwi. Soal menteleng karo aku berarti nantang menteleng. Ya kan tentang ngono. Lah ngene menteleng ini. Nginang ini. Mbok eling gaman dadi mahasiswa ra ndek apa mek klunu ngene iki. Saiki dadi Mas, pembawaan karakter dalang Jawa Timuran, dalang etanan. Ya ngono. Ya apa ngono kuwi. Ya tapi kan perwataannya itu tapi kan lah kuwi lho. yo hadiah gon mulih sepeda motor hadiah gon mulih. Ngono. Iku ditonton. Secara garis besarnya ngono kuwi. Berarti berkarya tapi tidak memakai Penulisan. analisa. Hanya deskripsi. Betul. Tapi langsung lolos. Bisa. Jadi ketika berkarya itu prosesnya berkarya itu bagaimana? Itu ditulis. Gitu loh. Dadi wis Dadi proses didata. Niku estu napa Pak? Niku Pak. Pak Yohan. Baru jadi dosen saya ngono. Dadi ki ngenyek ini ngenyek. Iya gak tepak iki. Atau Pak belas iki lho. Enggak Wisnu. Kalau memang kamu sebagai dalang nanti memang apa ya istilahnya? Ada kebanggaan ketika hasil tugas akhirmu itu berupa pertunjukan. Ngoten Kok tak usul nang Pak Latif. Oh siap. Ada metode penulisan yang beda. Nanti kalau Pak Latif tidak bisa menerima, nanti kalau Putri Sakti, Nggih. urusannya saya. Hubungannya apa karo Putri Sakti ku? PUI lho saiki. Sak dul-dula jabatane, tapi nek ra duwe kesaktian muspro. Lah, gitu ya. Pasti ada kesaktian. Pasti ada kesaktian. Kesaktiannya apa?
Putri Sakti. Iya, kesaktiannya itu apa? Apa? Kehebatannya itu Kemampuan, skill. Kesaktiannya memunculkan mahasiswa-mahasiswi yang berkualitas dan berkuantitas. Ah, tepuk tangan untuk mahasiswa-mahasiswi. Tulisan Putri Sakti secara ya, khusus Mas, jurusan sastra Jawa. kemelinti men sikil. Gak ngene. Saya malah kemelinti lah. Gini lho. Kemelinti kan. Tak kandhani. Saya mulai omong saya mau ngomong ini. Wisnu. Tak kandhani ta. Saya Pak. Iya. Biar ngomong. Biyen lho santai ngene lho omong sik jan mahasiswa biyen lho. Iya. Ngono iki ya kabarmu piye anu? Saya gaya sik ngene. Mas, dalang iku ben bengi. Pakulinane jejeg keprak. Ya tapi kudu enak ora nek keprak megah ngene kuwi ya. Lah kok nek jejeg ndokmu malah cilaka kok iso. Ya aslinya Wisnu kan bimbinganku, skripsi bimbinganku. Sampai sekarang kan belum bisa menyelesaikan. Mungkin terlalu sibuk dengan tanggapan dan sebagainya. Loh tak mongi. Ya, ngomong ngono cek ngerti. Pendidikan itu juga penting. Latar belakang pendidikan itu juga penting. Dadi yen iso skripsi nang dirampungne ben gelar S1 itu bisa kamu dapatkan. Tanggapan iki sementara los. Loh maksudnya los nompo terop terus. Terus Loh tambah gak iso garap skripsi iki kok. garapen. Masuk nih kata. Masuk deh. Lho. Loh, skripsi itu tugas mahasiswa bukan tugas dosen. Dosen hanya membimbing. Lah Dan iya. mengawasi. Dosen itu wajibnya tugasnya mengawasi dan membimbing dan mengarahkan. Saya tak tekoni. Guru itu adalah perwakilan wali murid yang ada di sekolah. Bener. Guru pembimbing mengawasi dan mengamati. Oke, membimbing. Saya tak tekoni, umpama anakmu ki dolanan ning gone jembrek-jembrek, mbok benakne ora. Ya tak elikne. Terus mbok dusi. Mbok tak resiki. Nah, anakmu rasa mangan, Ya tak pundutne maem tuh tak dulang. anakmu rasa ngombe. Ayo tak jukuke ngombe tak mimiki. Isnu ki anake Pak Johan. Iya. Nggih. Skripsi ora rampung-rampung. Wong tuwa ki tanggung jawabe apa? Kowe piye tanggung jawabmu jajare? Loh ngene lho, Dok. Nek arek cilik monggo gak iso mangan didulang, gak iso ngombe dijobokno ngombe di. Weh lah. Ngene, Dok. Wah, iki. Dadi Iki ya. wis gedhe, arek iki wis gedhe. Kudune diarani tok wis iso. Lho ngono lho. Ate ya apa maneh iki anak penol. Riko duwe tanggung jawab. Bener tanggung jawab wong tuwa bimbing anak. Nek anak gak bener percuma dadi duwe anak. Lho. Sampan wong tuwa. Iso reso sampan kudu bimbing anak iki besok bisa Ini apa, Rek? Buka tok. Ngalor. Iki ana apa, Rek? gendakmu iki. Iki ya apa malu lu dirukan iki ya apa sih? Sing ngawur sing ngindari iki lho, Wah, provokator. Wah, iki dosen mbok gawe-gawe. Ayo, dosen gawe dulinan lagi iki dosen lagi iki. Apa lu? Dosen iku hormat ana ngono lho. Hormat. Apa gak kenyang ini? Kone ngenyek. Hormat. Awakmu ki ndak paham awakmu. Ndak paham. Ora mbok hormati ngene iki. Masamu gendera piye? Nah, iku lho. Kandhane ono Tegese dosen ki junjungan. Ayo. Oh. Kandhane masih dijunjung ku ya apa? Mosok kata dijunjung diunggahno ngono. Kok mbok junjung apa ngadeg mbok junjung? Ngene lho masuk ngene. Iya. Dosen ki keplekno lho. Aja guyon rek iso dituntut. Tapi luar biasa tepuk tangan kagem Pak Johan. Iki bocah-bocah iki. Iki pembimbing sing ora duweni emosional tinggi ya iki. Pak Johan tuh Guyon seneng kabeh diajak bagian yang sing penting tetep jalur pendidikannya Jalur pendidikan selesai. betul. tegas tapi terarah untuk menuju mahasiswa-mahasiswa yang lebih hebat. Amin. Loh, keren lho iki. Delon Barada kan aku dadi apa Barada? Loh. Aja balik lho. Loh, sampean ra nek berada dadi apa sampean? Loh iya. Aku biyen gak ono Barada dagang iki aku gelem dadi dosen. Ayo, sampean nek berada dadi apa sampean? Sampean iki guru-guru S3 ya guru-guru berada. Hebat Barada. Saiki sampean
sampai jadi dosen, aku mbiyen yo ning Barada, aku dadi opo? Yo panggang ini iki terus to. Luar biasa sing penting Barada luar biasa. Amin tepuk tangan untuk Barada. Barada luar biasa. Yo, sak tembang Pak Johan. Sak tembang jula-juli tretek mawon. Sampan ki nun sewu kok ra waleh bengi jula-juli iki. Lho, kene iki wong wetanan. Kesenian wetanan salah satunya ludruk Ya gitu. setidaknya kan sampan tuh keterbiasaan jenengan lek pas dalang, iku jula-juli kan umum. Kok sekali-sekali ngene iki sing dalang Mas Wisnu, jenengan sebagai nun sewu lho, tamu kehormatan, yo nembang sing rodok beda, nembang anu sing oke, ongkel. Oh, lah rumah saya wong tuwek mbok kon TikTokane apa? Ongkek-ungker. Genmu kuwi dongkek kuwi. Iso. Ya Pak, tretek Pak. Napa? Tretek gentenan. Tretek nggih, tretek gentenan. Iki ya nglodrek ya enak kabeh gitu menan. Ndi? Iki. Loh, sapa? Kasih nglodrek. Sapa? Wah, fitnah kali iki. Bu Vita dengan pisan. Oke, ya kene. Oke, monggo Bu Vita. Iki nggih alumni Barada nggih. Oh iya. Iya. Ndi. Tak. Yo, monggo. Monggo Bu. Tung tak tok ya. Ceko. Niki nggih alumni Barada. Temenan. Rupiah mbiyen Lho, ngeposno, iki ngeposno berarti, ngeposno. Duit sak sen. Yo, duit sak sen dingge tuku payu. Yo. duit sak sen Go tuku payu. dienggo dolan ning sini biyen ana dosen rabi mahasiswi ini. Kan dia gampang mau dirabi. Oh iya berapa? Nanti mana digendakno gak dirabi. Lah itu salah. Salah. Itu positif kan saya berbicara positif. Pacaran langsung dirabi. Aku selawase urip pacaran 1 kali langsung tak rabi ya iki. Tenane. Iya, Sing konangan. 1 kali pacaran ya iki tak rabi. Alhamdulillah. Pak Johan itu tidak mencintai banyak wanita, Ya. tapi mencintai satu wanita, Satu wanita. dengan berbagai cara. Lha iki apik. Nah. Ngono. Dek iki eling lan waspada. Eling lan foto. Penting banget Dik, eling lan foto. Eling nek iki sik bojone waspada nek ning jaba aja konangan ngono. Ya. Tretek, Pak. Langsung tretek mawon. Garwane tadi. Oh lho. Ya iya lho rek. Waduh kok lagi anake iki kok. Apa Rumah sama ketuweken ngono. opo iki? Lanjungan, jombangan. Suprasi plastik iki kok iso. Kita lho Dik ya. Iya. Ibu Wita genteng jombangan. Tambah kangen. Pecinta wayang luar biasa. Lidah Wetan, Lidah Kulon, Babatan, Karangan luar biasa. Sing dalu sedaya. Mas Iwan, matur nuwun, warga Lidah Wetan, terima kasih. Nek nang Jombang, kampunging Sengon, lemegan awak dini, kotok gak sambang nek keren imon, nek wis gak seneng ya apa wis ini. Ayo, mana? Kunang-kunang digawe sawah. Kene apa lembah nyani. Durung mas menaga wis Mojokerto tratata rusan kali gede dalane praja
dodol kebagusan nyambut tok gawe iku sing perlu pitik lurik tut ngendok pira dangdutan luar biasa siji bojomu purik tut sebabe apa bojoku puring mergo aku ra gelem ngaji pitik lurik alah ngendok pira apite lurik tik ngendok loro bojomu purik sebabe apa bojoku puring mergo aku dadi bodoh pitik lurik ngendang pira pitik lurik ngendok telu bojomu purik kene apa bojoku puring mergo aku kerep metu pitik lurik ngendok pira pitik lurik pak ngendok papat bojomu purik sebabe apa bojoku purik mergo aku ora salat ala pitik lurik mas ngendok pira pitik lurik dik ngendok 100 bojomu purik iku sebabe apa bojoku purik mergo aku ora tau adus pitik lurik mas ngendang pira pitik lurik ngendok 1.000.000 bojomu purik tut kene apa bojoku purik mergo pitike double silite kamu iki cakepan diawur iki kok pitik ngono ngawur ditonton wong akeh ngomong ngono ngomong apa mas kono pengape nak pitik ngendok lurik akan ngendok nih mau santen toya klopo oh dintekno ngono wae santen toya kelapa cekap sementen kidungen kula eleng-eleng sanggar barada tanpa tanding sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak dosen kita Pak Jan Susila dan juga Ibu Vita Barada tetap jaya Barada tetap jaya. Dan satu kebanggaan Pak Jan Susila Mbak Vita sudah bisa naik. Ini ada satu penghargaan sertifikat tanah satu. kuwi apa to beda ngene lho Sertifikat. Oke. tali asih Oh, tali asih. apik. Karena ini mungkin satu kenang-kenangan biar bisa seia sekata rasa cinta Mas Wisnu sebagai anak didik jenengan. Oke. Dan pada malam hari ini jenengan kersa minggah bersama dengan istri. Ini ada sebuah kenang-kenangan dari Wisnu. biar awet ya Biar awet hubungan Anda. kowe engko tak jotos lho Dadi ku sampean ya komah iki deket ngene. Lah, Ya. kita kon angkrem ning ngene. pangsamu po kene pitik urun lah ya Bu pangsa Pak Johan Dalam. terima kasih Matur nuwun, sembahun nggih. motivasi panjenengan Dibantu Sanggar Parada. bimbing anak-anak Matur nuwun, panjenengan Pak. mudah-mudahan tongkat estafet dari panjenengan ke anak didik panjenengan mahasiswa-mahasiswi ini menjadi amanah yang selalu Amin. terarah. Amin amin. Lodok terima kasih nggih. Terima kasih. Bodoh-bodoh. Loh ya ngene gak enak gak enak. Gak akeh matur nuwun. ya kamu musuhan deh Bapak nih Sama-sama. Dageliane gak ngira kena tak sambati Loh, kene gak ngira. wis to, Pak. Enek kepentingan apa? Maksud jane bengi iki dhek ning Kediri, Mas. Aku Kediri nggih, Mas. Hari wayang dunia. Ngeboti barada mrene. Nggih, bengi niki Pak Eko Kediri. ning Kediri. Pak Eko nggih teng Kediri. Pak Minto ning- Pak Minto teng Gen Blitar. Masun, omongan Masun. Masun teng gene Nganjuk. Nah, Waru Jayeng. Omong- Mergo mbelani barada. Barada malam hari ini Mas Nusuk tetap hadir di sini. Luar biasa, luar biasa. tepuk tangan ya, Bro. Loh, kehebatanmu mbelani barada. Sing belani sapa? Eko Sun Minto iku ora nanggap sing nanggap kene aku rene ngono ya.
Pun matur nuwun nggih, tetep semangat. Wis pandongane Baradatat Wijaya. Amin. Amin. Ya, kasih aplaus Mas Johan sama Kang Garwo. Betul sehat. Sehat ya Mas Johan. Nggih. Niki nggih pripun-pripun termasuk seperjuangan. Wah, Iya ora iso lali kula niku. Kula niku mbiyen wah mboten Mak Johan niku cak itu Pak. Cak itu niku. Pripun? Yo ora nyapu-nyapu. Ora nyapo-nyapo. Nika tasik kalih nggih Gus. Nggih. Sekalian nika damel panutup. Panutup. Insyaallah pakliran dalu menika Nggih. membawa manfaat Amin. kagem panjenengan lan kula sedaya. Amin. Khususan masyarakat Lidah Wetan dan secara umum wonten ing kota Surabaya. Insyaallah hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan ilmu akan terarah, hidup dengan agama akan semakin barokah. Tetap lanjutkan tongkat estafet dalam berbudaya karena asor luhuring Bangsa gumantung marang saka budaya. Mudah-mudahan dalam rangka Hari Wayang Dunia, insya Allah wayang akan selalu atau lebih dicintai oleh masyarakat Indonesia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lanjut wonten kalih mbok bilih wonten lajeng ngatur nyuwun pangapunten. Oh, nggih. Siap. Insyaallah kepanggih malih sanes wedal. Nggih. Tetap ginanjar kesehatan lan Amin, kesarasan. Amin. Matur Ya, nuwun. gini Mas monggo Klitik-Kluthuk. monggo. Yuk gini. Yuk. Gini. Apa dibarengke tombo kangen Jos? Siap. Nah, Nggih. ngono. Ayo sini. Ayo. Ayo, sampean yo. Ya. Ya aja sampean nembang anu tulung jogen beda motor kuwi loro kuwi ya. Oke, gini. Pun nggih Gus dilanjut nggih. Oke, siap. Insyaallah panggih sanes wedal. Siap, matur nuwun Matur Mas bagus. Klitik-Kluthuk. Assalamualaikum. Iya, kono apa ngaturi apa kono? Nggih, tombo kangen. Oh, nggih, tombo kangen. Ya, siap.